Halo, sohi perkopianku. Iki pembasmi tembakau iki. Tukur roti mangane karo mengkokok, Bang. Nyangket iki. Duwe kopi tapi gak duwe rokok. Apa iki? Nah, iya, Apa iki, Gerakan tambahan iki. biasa nih lho, mosok rek koncone Pawancet ae kon niku ya. Apa Aku ngerti arahe wis an apa. Siji ae, Bang. Siji wingi telu saiki siji engko Telu sesuk kan papat. wingi, saiki kan sik sitok. Pawancet ae kon niku ya, Sitok Angger ae. dolen gak tau nggawa apa-apa belawas iki Ya mbok apa awak iki ambek niku? niat yang wis cukup ngopi kok. Oh, rek itok ngene kon niku iso. Ya apa oh iya ono Iwan Fals iki. Apa kon kate Joko kon? Siji ae. Siji. Rokok lupa rek rong cepet iki lho. Sampai sak bungkus kok kari setengah yo kon niku entek nyene. Mosok setengah pan njuk mek siji tapi kan yo setengah jam. Jukun. Lindo. Jukun Sing wis. iki. Iya wis sembarang gak karemu wis jukun kabeh. Saroko iki lho. Yo wis yo iki lho ono. Barangku jukun Iya, Pak, aku pakai mana? kabeh. Wis, kacamataku. Rokok. Wancet ae wis jukun kabeh barang-barangku. Iki. Apa? Wis Kaos-kaos wingi yo mbok jukuk yo. Kaos yo kan kaos sing kok ngene gak Jaket-jaket apa-apa. gowo kabeh Wis kon iki kuwi apa gayaku sih? ya. Wis iki gayaku kabeh ah. Wis ah. Gak paham aku maksudmu. Kon niku ngene lho, maksudku kon nek dolen-dolen niku ya bondo rek. Ojo Jawa gak no kancane tok ae. Kamu kan dermawan. Kon niku sawangane mbawa wis gak waul tak yo Ayo. bondo gentalu tok ngene Wis kon niku. ta, sing ikhlas apa nih lho, kalau kacamata iki gayaku ikhlas yo. Ikhlas yo ikhlas, Tapi tapi gak apa? tau harus bendawino ketemu terus mbok juki kabeh ngene rek. Lek dudu rokok gak enak gak mungkin Ya aku apa iki rek lawang jeding iki wis pancet ae kon niku. Jeding wis yo, iki gayaku yo. Iya wis gawon kabeh. Iya. Aku coba blokir tapi. Wis gawon kabeh, gawon kabeh. Selamat berjuang. Iya. Terima kasih teman perkopianku. Weh, Jel, Luh topan nah dia rek gak tau tumon. ya opo jenenge nyeneng bojo tok mana oma pan? Ya apa rek? Terus Jel nang bojo. iya mobil wingi lah aku mobil anyar wingi. Mbok Civic- anyar Civic tower rek Turbo. mobilmu. Civic Turbo wingi. Piro Jel tuku wingi Jel? Waduh, karo bojoku yang tuku. Bojomu? Iya. Kawan dong iku ngene bojomu ta? Iya, bojoku kabeh yang tuku. Mbok. Masih iki Vespa iki bojoku yang tuku. Lo. Nah, Iki bisa apa ya, Jel? Airport Wih, tang juta iki. oh lah tak selang Jel. Ya ojo aku takoni bojoku lah. Sik ta, iki nggonmu apa nggone bojomu sih ajane? Bojoku lak duwe pabrik sih. Aku nak omah wis tangi turu tok kan. Luntang-lantung ngono ya? Iya. Ngono kok bawang gawakmu Lho yo, ya opo sih pan? Ya apa kon niku? Kon niku tak kira nggonmu dhewe Jel, barang-barang tibake nggone bojomu kabeh ya barang-barang. Ya iki kerja keras bojoku. Bawang ya kon ya. Ya bangga bojo sok. Prete wong lanang iki nyambut gawe Jel, duwe penghasilan kok iso kon niku lho malah bangga-banggakno hasil bojomu iku lho. Tapi kan bojoku duwe penghasilan kan. Iya, kon gurung ngrasakno ae meneh nek ana problem kon dioret-arit kan wong bojomu sing sugih. Kon lho mek modal apa gentalut tok ya. Mau kondo. Ya opo jeneng wong lanang pan. Iya, tak kira sing mbok pamer-pamerno iku ya nggonmu dhewe, tibaknya ya nggone bojomu ya. Ngene bojoku kan Ngonan pisan iki. Ngene lho. Apa? Kon nek anjene bangga-banggakno ya. Kaya pamer-pamer ngene iku ya. Iya, terus? Iku hasil keringetmu dhewe, Jel. Kaya awak demper ngene Mas yo hasilku gak sepiro tapi kan keringetku dhewe. Kon nggone bojomu iso dibangga-banggakno tak kira nggonmu dhewe, Jel. Loh, tapi aku nak ranjang yo berkeringat pan. Apa nek kaya ngono kisokan bojomu golek maneh. Ae delok mari ngene kon. Ana probleman lek tinggal kon ambek bojomu. Oh, no emang ndungakno elek awakmu iki pan. Ya apa iki sing neyeng iki? Sido nyel mobilku tak enggak. Wis gak sitok apa tibake ngene bojomu kabeh ngono. Yo engko lek nyel tak omongno bojoku pan.